Iki dirasakan masalah bobot ngelak itu. Jadi menelan udah nalikane kula dengan poso menelan udah atau jone nelek itu hukumipun la yuqaddiru lima sakhatil ihtiras itu misalnya disurutin. Dados menelan udah utawa nelek itu niku boten batalne poso. Mergo sulit untuk menghindar nelek itu. Walaupun sampun manggon begene mulut iki kira sing itu dan sing ketok tinggale. Nah, niku tetep boten batalne poso, mergo sulit masakhatul ihtiras, sulit menghindar. Lah, nelek itu sing batalne poso niku enten syarate. Nelek itu menelan lidah tidak batalkan puasa itu kalau menetapi 3 syarat. Nek boten menetapi 3 syarat ini nelek itu batal puasa. Sepindah ayakuna khalisan. Nelek itu sing boten batalne poso syarate sepindah idune murni. Murni itu khalisan murni itu aisyafiyah la mukhtalitan biwiri sing boten enten campuran keloro campuran itu. Mulane falawit tal arito al mukhtalito binahwi sibgin au biwiri batala satu. Sakniki nek idune pun boten murni enten campurane mbok campuran sibgin meter tegese kecampuran kecampuran apa ngoten. Nah niku posone jar di misale itu sampun campur kali misale kemun tangane enten sete dimo terus sete campur itu misale ya utawa warna utawa apa berarti idune pun boten murni campur kali benda lain kok dilek itu berarti posone batal. Iku sepindah kudu itu murni. Nomor kali ayatuna tahiran la mutanajjisan. Nelek itu sing boten batalne poso iku nek idune suci. Menelan lidah yang tidak batalkan puasa kalau menelan apa air liur yang tidak batalkan puasa kalau air liurnya itu suci. Jadi berbeda kali air liur itu najis, idune najis. Contohnya pripun? Gusine geten. Poso-poso gusine geten. Lah niku idune dilek bareng karo gusi sing geten niku posone batal. Lah di antarane misale wis diidok-idokne. Niku tasik najis dadi ngapunten. Mulut kula jenengan iki kok enten gusi sing geten niku mulute najis. Diidok-idokne niku tetep najis nek dereng dikemoni. Dadi nek carane nyuceni mulut sing kenek gusi sing geten niku kudu dikemoni. Mula tiyang poso gusine geten niku idune dilek batal. Kok misalnya diidok-idokne sampai resik getih tapi dereng kemoni niku nggih ngelek idune batal mergo tasik najis. Lah piye supados boten batal? Nek kula jenengan poso kok gusine geten wajib temu dalam rangka nyuceni mulut supaya idune suci. Nek mbon dikemoni resik dari mengke idune dilek pun boten batal. Niku kudu ngati-ngati nalikane poso sing gusine geden. Mriki ditambone keangkana jasa binah vidamin sumana kau bidunimain. Jadi misalnya tutuke iku kena gede disuceni tanpa banyu digawe diletok. Iku tetep idune selama dereng dikemoni idune tetep najis. Lah terus berikut fala budda min ghuslihi bil ma, wajib dikemoni nganggo banyu.
kula jenengan poso. Hati-hati. Nek mboten poso, gusine geten nggih wajib temu. Nek mboten temu jenengan dahar napa? Lah niku najis, jenengan dahar melok najis jenengan lek haram. Dadi nek gusine geten niku wajib temu rumuse ngoten supaya posone mboten batal. Mergo nek mboten temu air liure najis, mergo campur karo getih niku berarti syarat supados mboten batal gara-gara menelan air liur gitu. Dan itu mboten terpenuhi. Syaratnya kudu suci yo, lha niku tasih najis. Berarti mboten sah poso. Bon niku sing nomor kalih. Sing nomor 3. Ayakuna min ma'danihi. Air liur sing dilek sing botolne boten batale poso niku nek saking ma'dan, saking weteng, saking jero. Falisan wal famu kulluhu ma'dinun. Nah, lesan kalih cangkem niki termasuk ma'dan. Jero. Termasuk dalam dasar liur ma'dan. Mula nek enek air liur iki ning gone lesan, ning gone mulut niku dilek boten apa-apa. Benten kasose nek falawit tala arriqa alladhi wasala ila khubrati safati batola saumuhu. Nek enek itu niku wis ditokne. Itu dinggo dolanan wis manggon ning gone abang-abange lambe. Itu wis manggon wis tumeka ning gone abang-abange lambe. Kok dilebokne neh dilek posone batal. Mergo idune wis tau metu. Dolanan itu poso-poso di dolanan itu wis ditokno ning gone lambe sing abang, dilebokno neh dilek niku menelan air ludah sing kata niku. Ludah utawa basa Jawane napa itu batal. Posone mergo wis pernah metu. Kula dolanan polpet atau dolanan apa ngemut perlu hati-hati. Dimut nggih idune kanten ning gone polpene terus dilebokno neh. Nah dimut neh idune dilek posone batal. Posone batal. Iku hukum. Misalnya ada pertanyaan, bagaimana hukumnya orang puasa yang menelan ludahnya, menelan air liur atau ludah, atau basa Jawane itu? Jawabannya pun tidak membatalkan puasa kalau menetapi 3 syarat. Tidak membatalkan puasa kalau menetapi 3 syarat. Siji, air liurnya masih murni, tidak tercampur sesuatu. Nomor kali air liurnya harus suci, tidak najis. Nomor 3, belum keluar sampai merah-merahnya bibir. Kalau sudah keluar sampai merah-merahnya bibir, ditelan lagi maka batal. Kalau menetapi 3 syarat itu, maka menelan air ludah hukumnya tidak membatalkan puasa. Paham ya? Sok nek mboten dikaji ngoten niku nggih mboten paham. Air liur sebetulnya di iki menggusine geten apa itu mboten dibatas betul dilek itu batal. Sing nomor sekawanipun sakniki hukum nikunipun. Hukum air liur sampun. Hukum dukulil ma asna al-husni ila jawfi biduni ta'ammudin lisaud. Iki hati-hati. Akeh wong sing poso ora ngerti hukum, posone batal tapi gak ngerti, mergo gak gelem ngaji. Niki contone. Hukum masuknya air ketika mandi, masuk lewat lubang 9 yang kemarin kita bahas kita, biduni ta'ammudin. Boten sengaja kanggo wong poso. Ora sengaja tapi mlebu. Nalikane adus biur-biur kok kuping mlebu. Biasane kok biur-biur kok kuping mlebu utawa kok irung biur-biur utawa nalikane kemu ujug-ujug banyune mlebu. Nah niku hukume pripun? Nah kula jenengan kadang adus niku biur-biur menapa meneh keramas. Biur-biur saya tenanane kadang poso-poso utawa apa banyune mlebu saka kuping. Nah niku hukume pripun? Nah kita kaji. Fihi tafsilun. Hukumnya air masuk ke dalam lewat lubang 9 baik hidung, kuping, maluan belakang depan tanpa sengaja bagi orang puasa hukumnya ditafsil.
melihat kasus hukumnya bisa berbeda. Tafsir dirinci. Tafsir ingkang sepindah, rincian ingkang sepindah, idza kana huslu ma'muran bih masru'an fardhon ka husli janabatin au sunnatan ka husli jum'atin fala yaqulu shaum idza tasala bisobi wa yaqulu idza tasala bil ihmas. Tafsiran sepindah, rincian sing sepindah ditingali. Aduse mung adus sing diperintah syariat napa mboten. Nek tafsiran sepindah iki bagaimana hukumnya air masuk ke tubuh ketika puasa tidak disengaja? Ditafsir pertama, kalau mandinya itu perintah syariat, baik mandi fardu seperti mandi jinabah atau mandi sunnah ketika ghusl Jumat, hari Jumat disunahkan, maka air yang masuk ke dalam tubuh kita lewat lubang 9 niku tidak membatalkan puasa. Kalau mandinya dengan bisok-bisok nyiduk disiram nih, banyak dulu tidak terasa mas. Tapi kalau masuknya ke tubuh itu mandinya dengan seluruh itu apa bahasa Indonesia nih? Seluruh apa? Menyelam, mandinya menyelam batal misalnya, walaupun itu mandinya mandi wajib atau sunat. Renang. Jadi jedenge ngombo junub penak mawon ben gak suwe-suwe jegur yur ngoten niku lak ya wis sah, wis rata niat. Nah, tapi kalau puasa jegur yur kupinge kelebon posone batal walaupun itu mandi yang diperintah syariat. Karena apa? Jegur dengan jegur itu resiko mlebu kelebon banyu luwih akeh. Tidak ada kehati-hatian. Secara usul fikih tidak ada kehati-hatian. Tapi kalau itu mandinya mandi diperintah syariat dan dia dengan menyiram sudah hati menyiram ternyata masih masuk, maka tidak membatalkan puasa. Mulane nek mandi jinabah atau mandi napa niku Jumat kali-kali poso disiram nggih. Ramas disiramke. Kok dene klebon mboten sengaja, mbok posone mboten batal. Mergo aduse makmur diperintah. Tafsir ingkang nomor kalih, idza kana al-ghuslu ghairu ma'murin bih ai ghairu masruqin. Nalikane aduse niku mboten perintah syariat, mboten disyariatne kaya ghusli tabarrudin adus biasa. Mergo yo awake ra penak bar po sawah apa pengen seger akhire adus ben seger awake. Autan difin ben resik, keringetan ben seger, awake reget ben resik. Niku mboten wajib, mboten sunah. Berarti dalam bahasa fikih ghairu makmur, ghairu masruq. Nek ngoten niku fayabtul shaum idza sabaqal ma' wa idza lam yata'ammad. Adus ngoten niku terus eneng banyu sing mlebu ning gone awak, mbah liwat kuping, mbah liwat irung, mbah liwat kemalan belakang depan, nggih. Senajan disiramne utawa seluruh padha wae posone batal walaupun tidak sengaja. Walaupun tidak sengaja. Mula nalikane poso-poso adus awan boten adus wajib, boten adus sunah, nek adus ngati-ngati. Dicidukne kok disirame ternyata kelebon walaupun tidak sengaja, posone batal. Walaupun batal wajib imsak, ora oleh mangan, ora oleh ngombe. Tapi besok masa batal nek wis berbodo wajib kodok. Wajib kodok. Mergo posone batal. Iki sing mboten kula terangke kadang sing mboten dipahami iki. Mboten adus wajib, mboten adus sunah, adus piyambake. Biur disiram duduk, labakane kupinge klebon. Lah iki nek mboten paham iki, disangkana mboten batal, ora sengaja. Disangkana mboten batal. Lah niku hukume batal. Enten apa? Mergo mandine mboten mandi wajib, mboten mandi sunah. Jadi mboten enten alasan gitu, sing mboten wajib, mboten sunah nggih kangge adus klebon banyu mboten batal mboten enten. Lah ora sengaja, senajan mboten disengaja niku batal. Posone batal.
dipahami. Jadi nek enten pertanyaan secara fikih, bagaimana hukumnya ada air masuk ke tubuh lewat lubang 9 ketika mandi, tapi masuknya tidak disengaja, puasanya batal tidak? Jawabannya ditafsir. Dilihat, kalau mandinya makmuran beh, masru'an, diperintah agama disyariatno koyok mandi wajib utawa mandi sunnah, selama tidak menyelam mandinya dengan metode disiramkan, maka tidak membatalkan puasa. Tetapi kalau mandinya itu tidak diperintahkan syariat, yang berarti bukan mandi wajib dan bukan mandi sunnah, walaupun dengan disiram apalagi nyeluruh, kok ada air yang masuk ke tubuh lewat lubang salah satu dari 9 itu, maka puasanya tetap batal. Wajib kok untuk itu ngati-ngati, ngati-ngati nalikane adus, nalikane kula jenengan poso dijogo saestu. Kalau nek kula nek wayah Ramadan nek adus mboten kula siram nika sirah. Kira ya biar biur-biur iku pundak ngisor sik supaya aman. Nek kula mboten dhuwur. Nek kon dhuwur iki ngati-ngati kadang biur-biur gak ngati-ngati klebon kuping. Emang posone batal. Posone batal wajib pondok. Karena kemasukan. Jadi kok gulung ngisor sik, lah kok nek keramas sing nggon sirah kuwi dijengkingno ngene di alon-alon. Nah, iku nek nalikane wektu poso adus sing mboten adus wajib utawa mboten adus sunnah. Betul dipahami, sampai telepon poso batal. Pun. Saiki enten kasus malih. Air liur sampun, kemasukan air nalikane mandi sampun, saiki enten kasus malih. Al-hukmu idza sabaqal ma'u fi ghairi ikhtiyarihi fil madmadah wa misbah fil istinsak. Saiki nalikane kemu utawa pas kemu kuwi nalikane kemu terus enek banyu sing mlebu. Wudu niku lho. Wudu niku lah kemu sunah. Nek jenengan pahami kaya dipadakno di awal, mandi sunah klebon gak sengaja gak batal. Berarti nek kemu niku makmuron diperintah klebon gak sengaja gak batal. Ampun ngono sih, delok kasuse. Kasuse beten. Masalah banyu sing mlebu nalikane kemu utawa nyedot banyu irung nalikane poso, hukume pripun ditafsir. Idza kana al-makmuran bi mas'al fil wudu' al-musti fanudul ila libalik fiha fala tusab idza sabaqal ma' in balagha fiha fa tusab idza sabaqal ma' li anna balagha makruhatun bis-shaum. Pertama, temu sing sampai napa niku jenenge banyu klebu. Iku pertama sing dilihat temune makmur boten. Temune diperintah syariat boten. Mulane hukumnya tafsir. Tafsiran pertama, nek temune diperintah syariat, kaya dene wudu disunane kemu. Nalikane kemu enek banyu sing mlebu, iki hukume ditafsir. Tafsirane. Tafsirane pripun ngeten? Nalikane pas kemu niku mboten mubalaghah. Wudu disunano kemu dhewe poso. Kok mun ate kita bahas, nalikane poso tetep disunano kemu tapi mboten oleh mubalaghah. Kemu nalikane poso mubalaghah hukume makruh. Mubalaghah nggih diobah-obahne dibangene pluk-pluk niku. Niku wong poso kemu kok pluk-pluk kuwi makruh. Mergo niku makruh. Nalikane dhewe poso. Yuk ngoten niku nggih. Nalikane poso kemune pluk-pluk tenanan sampai klebu mergo mubalaghah posone batal. Tapi nek mboten mubalaghah kemune banyu dilebokno ngeten mboten diubengno. Namun napa golek kesunahane temu mergo poso mboten dipyuk-pyuk. Dadi banyu dilebokne terus dilepehne. Lho, ngoten pun dilalah kok ana sing mlebu, iku mboten batal. Mergo makmur tur mboten nglakoni kemakruhan, mboten mubalaghah fil madmadah. Mboten nemen-nemen nalikane kemu. Paham? Paham kira-kira. Jadi nalikane wudu kemu klebon banyu hukume dilok. Nek kemune yuk mubalaghah klebon banyu senajan kemune wudu, wudune batal.
posone bah. Tapi nek mboten mubalaghah, temune mboten mubalaghah, temu biasa mboten dikyuk-kyuk nih mergo poso. Nek mboten poso sunah mubalaghah niku mergo poso. Nah, kok tetep klebu niku mboten batal. Itu tafsiran pertama. Tafsiran kedua, nalikane temune men mboten diperintah syariat. Temune mboten diperintah syariat. Wairu masuk diangkat atau masuknya ora diperintah syariat iki. Contoh, wudu niku sing diperintah syariat. Kemu niku siji loro telu, disunahne kemu ing dalem wudu ping telu. Berarti telu niku sing perintah syariat. Iki dhek kemu nomor 4 niku wis gak perintah syariat. Mergo sunahe kemu niku ambal kaping telu. Lho, dhek wis ping telu kemune nomor 4. Senajan mboten mubalaghah. Mergo niku mboten makmur, mboten masruh, puasane batal. Puasane batal. Laisat fil wudu utawa kemu sing ora wudu ratus, kemu biasa cucuk kemu. Nah niku nggih puasane batal. Bon. Mulane nek enten pertanyaan, bagaimana hukumnya nalikane berkumur ada air yang masuk tidak sengaja? Niku fikih kudu dikaji jelimet ngoten niku. Mergo iki termasuk hubungane kali perkara yang membatalkan puasa. Dukhulu sayyid ila jauh. Apa wae sing teko jaba mlebu ning jero batalne puasa. Nah sehingga muncul hukum-hukum nalikane hubungane kali syariat. Kayak contohnya nalikane adus. Kayak contohnya nalikane kemu ning gone wudu. Iku dibahas. Mulane ada pertanyaan, bagaimana hukumnya ketika wudu ada air, ketika berkumur ada air yang masuk? Atau juga general juga hukum sih pertanyaannya. Bagaimana ketika berkumur, ketika puasa berkumur, ketika puasa berkumur ada air yang masuk, itu bagaimana hukumnya? Maka dilihat kalau berkumurnya diperintah syariat ketika akan wudu, maka puasa batal puasanya atau tidaknya dilihat. Kalau berkumurnya tadi mubalaghah banget, walaupun itu makmur diperintah syariat tetap puasanya batal karena mubalaghah fil madmaghah ketika poso liso ini makruh. Mubalaghah fil madmaghah liso ini makruh. Nemen-nemeni nek temu kanggo wong poso hukume makruh jadi batal. Nek mboten mubalaghah mboten batal. Sing nomor kalih nalikane kemune niku mboten diperintah syariat. Seperti temu yang nomor 4 atau temu yang di luar ketika wudu dan mandi, maka walaupun tidak mubalaghah orang teman-temani itu tetap membatalkan puasa. Tetap membatalkan puasa. Bon. Kasus malih al-mufattiru as-sabit. Perkara sing batalne puasa. Al-istimna. Al-istimna niku beda karo inzal. Al-istimna amrih ketok limane. Dia berusaha mengeluarkan sperma poso-poso. Iki fikih tetap kudu dibahas. Ini bukan jorok karena kajian hukum. Kajian hukum itu tidak ada istilah jorok karena memang harus dibahas. Harus dibahas. Istimna berusaha untuk mengeluarkan sperma. Tolak khurujil mani, mengeluarkan mani. Imma biyadihi au biyadi khalilatihi au bi fikrin aw nadharin. In alimal inzala fihima au bi mutajatin fa idza ajala fi kadil halal batala shaum. Nah ngene. Nek enek wong poso-poso mengeluarkan sperma, berusaha mengeluarkan baik dengan tangannya sendiri atau tangan istrinya atau dengan memikir jadi tapi wis kulino nek mikir iki metu benten sing mboten kulino angen-angen tapi dia iki modele angen-angen tok wis metu kulino niku maka seperti itu kok keluar spermanya puasanya batal enggak oleh poso-poso mengeluarkan sperma disengaja puasanya itu batal.
Beda kalau tidak disengaja, nanti dibahas. Wa khalasatul mas'alati khurujul mani inna taratan bitul wadad. Dadi ngeten ringkese. Khulasah iku ringkes. Ringkese masalah ngeten. Orang yang mengeluarkan sperma itu membatalkan puasa atau tidak? Maka ringkasannya begini. Tarotan yubtilu, tarotan la yubtilu. Orang yang puasa mengeluarkan air sperma secara fikih ada yang membatalkan, ada yang tidak membatalkan. Ringkesannya begini, kalau ringkesnya ada yang membatalkan, ada yang tidak. Yang membatalkan bagaimana, yang tidak bagaimana, ini kita kaji sebagus paham. Karena tidak semua keluar sperma itu membatalkan puasa. Ada yang membatalkan, ada yang tidak. Fayaqulu fi khalataini utawa fayaqulu fi khalataini. Jadi keluarnya sperma atau mani itu membatalkan puasa pada dua keadaan. Pada dua keadaan ini orang yang mengeluarkan sperma puasanya batal. Ada dua keadaan. Fi khalataini. Satu bil istimna mau sebelum kita bahas. Berusaha mengeluarkan. Kalau berusaha mengeluarkan otomatis kalau keluar batal. Namanya istimna. Jadi beda. Nuzulul khurujul mani itu istimna itu ada berusaha. Nek inzal gitu. Nek inzal itu tidak diusahakan. Ini betul. Ini diusahakan. Mesti batal. Nomor kali wa idza basara imra'atau min ghairi khail. Gepok senggol karo bojone tanpa enek khail. Tidak ada penghalang. Kulit antara laki-laki dan perempuan, suami istri atau tidak. Iki template. Jadi gambarane ngapunten iki bekeh kula batas telon tanpa enek batasan karo bojone senajan mboten hubungan kok keluar batal puasanya. Senajan mboten hubungan. Apa cara tanya? Bighairi khailin, tanpa ada khail. Khail itu penghalang. Mbah jaring ono apa? Niki kita bahas hukum. Mboten jorok. Nek biasa mungkin biasanya mantan-mantan anyar kalau nanti poso-poso awan-awan Ramadan tanpa berbusana kelon, gaane metu. Nah, batal puasa. Dua keadaan. Wala yaqulu fi khalataini, dan tidak membatalkan keluar sperma, keluar mani tidak membatalkan pada dua keadaan. Niki mboten batalne. Metu mani tapi mboten batal. Napa niku? Idza kharaja min ghairi mubasharah kana dorin al-fikrin. Nalikane metu le, mboten berusaha ditokne. Mboten berusaha metu dhewe. Tapi tanpa enek mubasharah, tanpa enek gepok senggol. Contoh apa? Nador angen-angen. Dia mbok pas napa angen-angen mlawan petruk sapa ora. Lho angen-angen iso ujug-ujug. Spermane manene metu, itu mboten batal. Karena bukan dalam istimna berusaha untuk mengeluar dia angen-angen. Lho kok metu tanpa mubasharah, gepok senggol. Utawa karena dore ningali ana wong ayu liwat dulu. Saking piyambake tak jope wong lanang nggih, wong lanang. Iki mungkin dhek sahabate gede. Ora wong ayu gak kuat ujug-ujug metu dhewe, iku mboten batal. Mergo tanpa mubasharah. Mboten batal. Mergo mboten mubasharah. Keadaan niku keluar sperma mboten batal. Sing nomor kali wa idza kharaja bi mubasharah walakin bi khailin. Keluar sperma mubasharah gepok senggol, tapi enek penghalang. Keluar karo bojone cek padha klambenane. Cek padha klambenan. Awan-awan Ramadan keluar, bakane metu sing lanang, mboten batal puasane. Kenapa? Karena ada khail. Benten kasusnya kalau mboten enten khail, mboten enten penghalang. Niku fikih dibahas sampai ngoten niku. Iki metu
muni batal poso ora kena sakmono. Delok masalahe. Angger metu mboten kabeh metu batal, ana sing batalne, enek sing boten. Itu dikaji. Sing batalne mau apa? Istimna, berusaha mengeluarkan dengan cara apapun nek istimna mesti batal. Nomor kali keluar tapi adanya mubasarah, gepok singgol karo bojone tanpa ada penghalang, itu batal. Sing boten batal kali metu tanpa enek gepok singgol, angen-angen mikir metu boten batal. Utawa gepok singgol mubasarah tapi enek hail, itu boten batal. Ngoten. Bon. Niku masalah keluar sperma. Sakniki hukmul qiblah nenggone poso dibahas kabeh tuntas iki. Nanti kali kula jenengan poso kok ngerti hukum-hukum niki iso menghindari saged sempurna. Sakniki hukum ngambung utawa ambung-ambungan nalikane Ramadan. Hukume piye? Awan-awan Ramadan suami istri ambung-ambungan. Ngambung bojone Ramadan. Nek boten Ramadan boten dibahas. Iki Ramadan. Nek boten Ramadan ganjaran iki boten Ramadan. Nah hukumnya pripun? Tahrumu idza kanat tuharriku sahbatahu. Hukume ngambung bojone nalikane Ramadan tur sahabat. Ngambunge sahabat, ada nafsu. Ada nafsu, hukumnya haram. Posone boten batal. Tapi ganjarane kehilang haram. Boten batal tegese besok boten qada. Tapi haram. Ngoten niku wa mahalul hurma fi shaumil fardhi. Nalikane poso fardu. Poso Ramadan. Poso qada, poso nadar. Tapi nek posone poso sunnah, senajan sahabat boten haram. Poso Senin Kemis, poso Arafah, awan-awan ngambung bojone sahabat, ngambung boten haram. Haram kok nalikane poso fardu. Nek sahabat. Tapi nek ulama idalan tuharrik sahabatahu fa khilaful aula. Nek ngambung bojone boten sahabat, hukumnya boten haram, khilaful aula. Di dalam bahasa fikih itu enten wajib, sunnah, mubah, khilaful aula niku dhuwure mubah, ngisore makruh. Khilaful aula itu boten makruh. Dhuwure mubah, khilaful aula makruh haram. Jadi boten makruh, namun khilaful aula nulayani kautaman ora apik menan. Boten sae. Khilaful aula. Jadi misalnya contoh ngambung sing boten sahabat ya nalikane metu pamit bojone nggih pamit terus diambung ngono nggih kan boten sahabat poso-poso boten haram mergo boten sah iki nek turu ning kamar loro turu lan terus karo lha niku haram dihindari mulane Al-Qur'an diterangke ukila lakum lailata siyamir fatu nek bengi halal nah nek awan dimpet poso nggih haram pun iku hukum qiblah ngambung. Al-mufattiru as-samin. Perkara sing batalne poso. Nggih, terusipun sing nomor 8 al-istiqaah. Amrih mutah-mutahne panganan. Diutah-utahne, dirokok-rokok diutahne. Beda nggih, al-qaid mek istisqa, beda istiqaah. Istiqaah itu berusaha ditokne, batal posone. Senajan sithik. Contoh ya, jenengan itu poso-poso. Waya mangkap ini enek laler utawa napa nyamuk utawa laler mlebu ning tenggorokan. Wis mlebu ning tenggorokan laler tapi mendek. Rapoe nang jenengan tokne. Jenengan tokne. Posone batal. Lah pripun supaya ora batal? Dilek. Wis tenggorokan piye gak batal? Dilek. Gak batal. Mergo mlebune ra disengaja. Wayahe mangap ujug-ujug laler mlebu nek mendek ning tenggorokan. Kok jenengan jenengan tokne posone batal. Lah piye? Dilek ora batal. Satu mlebu. Iku jenenge istiqaah. Apa
amre mutah-mutah nih. Senajan sithik. Walau kana qalilan, senajan mutahane sithik. Mulane ngati-ngati. Nalikane poso kula jenengan nggih napa-napa berusaha benten lho kali riya. Benten kali riya nek riya mboten batane, nakhomah mboten batane. Niki sanes riya. Muga riya niku lil hajah. Riya niku lil hajah. Kebutuhan gak iso gak ditok. Dipoke. Lah nek mutah ning bis kae piye mutah ning bis kae? Beda mutah ning bis kae. Bon. Wal qai'u wa aqam alladhi ya'udu ba'da mudhaqati. Dadi sing diarani utahan niku panganan wae sing napa niku wau balik sak sampune ngliwati makhraj kha iku lho. Makhraj apa? Halak berarti tenggorokan. Wis mlebu tenggorokan. Wis mlebu. Kok mlebu wae wis tenggorokan. Ana panganan wis tenggorokan ditokne neh jenenge mutahne. Iku utah bawa wae batale poso. Bawa wae batale poso kejaba wau riyak. Mulane mriki didhawuhi wal hukmu idza kharaja minul qai' anna famuhu mutanajjisun fayajibu alaihi ayyasilahu wa yubalighu fil madmadati hatta yanghasila jami'u ma fi famihi min haddi al-zahir wa la yudu sawma idza sabaqa al-ma' ila jawfi biduni ta'ammudin li asal izalah an-najasa ma'murun bih. Sing batalne poso niku diutah-utahne. Nek mutah biasa ning bis unek-unek nggih mutah niku mboten batal posone. Niku mboten mutah-mutahne, tapi mutah beda. Jadi misalnya poso jenengan ujuk-ujuk apa mumet ujuk-ujuk kok mutah, niku mboten batal. Mergo mboten mutah-mutahne, mutah. Awake ujuk-ujuk gak penak ujuk-ujuk mutah, niku mboten batal posone. Lah nek enek wong mutah iki mboten bakas masalah batal orane. Nek enek wong mutah muga enek barang kon jero metu ning gone mulut cangkem, kuwi cangkeme najis. Cangkeme najis. Mula poso-poso kok mutah. Poso mutah sing mboten batale poso wau mergo mboten diutahne. Niku wajib kemu. Nek mboten kemu mulute najis, nek najis mungkin dilek posone batal. Jadi nek wong bar mutah, senajan mutahe sithik wajib kemu. Mergo mulute niku najis. Ana barang nek wis mlebu niku wis najis. Nah, najis ditokne neh. Nah, berarti mulute najis. Berarti pripun? Wajib kemu. Kemune kudu tenanan, ora kaya wudu senajan poso kemune tenanan. Mergo makmuron. Diperintah kanggo dalam rangka nyuceni mulut sing najis. Kemu tenanan. Dikemokne tenanan. Bon. Intinipun nek enten pertanyaan nalikane poso, hukume wong mutah nalikane poso batal ora? Jawabane kena. Kuwi mutah kok diutah-utahne. Ngono. Nek diutah-utahne posone batal senajan sithik. Tapi nek mutah mboten diutah-utahne. Mutah kaya bis utawa ujuk-ujuk munek-munek mutah niku mboten batal posone. Mboten batal niku mutah, mboten diutah-utahne. Sakniki penting. Aksamul iftar bintimai liyama yalzamu bisa babi at-ta'atur. Bahas nalikane wong poso Ramadan piyambake mboten poso, tapi enten sedape. Jelasne wong sing ora poso hukume pripun, wong ora poso. Terus kewajibane apa kanggo wong sing ora poso? Niku ning gone ora poso Ramadan hukume nek papat delok sebab-sebab. Wong sing ora poso ning gone bulan Ramadan iki dikelompokne enek papat. Melihat sebab-sebabnya, terus kewajibannya nopo mungkin ditinggali piyambake sebabnya nopo. Ngoten. Pertama,
wong sing ora poso mergo wedi marang wong liya. Khawatir marang wong liya. Nek enek wong ora posone mergo khawatir ning gone wong liya, mboten awake ning wong liya, niku kewajibane loro. Qadha yo bayar fidyah. Contone napa? Kafitril hamili li khafiya ala janiniha wal murdi li khafiya ala radiyah. Contone kaya ana wong hamil secara fisik kuat banget tetapi janin sing dikandung lemah. Golek dhewe poso kuat tapi janine perkembangane elek nggo dokter. Nek ngeten iki piyambake besok wajib kodok nyaur poso sing ditinggane, wajib bayar fidyah. Loro kewajiban. Wong hamil utawa menyusui, ibune menyusui sehat, poso kuat. Tapi janin iki nek dijak poso, susune kualitas rendah, janine iki bahaya. Akhirnya khawatir nek poso janine piye? Khawatir nek janine tok, mboten ning awake. Iki jenenge khawatir atas orang lain. Nek ngeten iki oleh ra poso, wajib loro. Wajib kodok nyaur poso sing ditinggalne. Kali wajib bayar fidyah. Lho ngati-ngati kasus wong nyusoni karo wong hamil sing ora poso, iki mboten padha, ora kenek niru. Kowe sampean apa? Aku kodok tok. Aku kodok bayar fidyah. Lah kok hamil berarti wong nyusoni kudu ngono. Mboten kudu delok kasuse. Mergo wong hamil iku secara fisik beda-beda. Enek fisike kuat, janine ra kuat. Enek sing fisike ibune terang ora kuat. Nah fisik sing ora kuat mengke batasane. Jadi intine ngeten, pertama, enek wong sing ora poso. Tapi dia wajib kodok lan fidyah loro. Niku sinten? Wong sing ora poso mergo wedi marang wong liya. Contone wong hamil khawatir janine. Nek awake mboten. Wong nyusoni khawatir bayine. Awake dhewe mboten. Niku besok wajib kodok lan bayar fidyah. Fidyah yo sedina sakmut, hitung on niku. Tekan dhewe ninggal poso pirang-pirang. Mun, saiki ngene. Iki ibu-ibu atau sinten nggih masalah wong nyusoni. Ya niku. Amma idza aftarata khaufan ala anfusihima wa ala tiflihima falaysa alaihima illa qadafaqat. Nek enek ibu hamil atau ibu menyusui, piyambake mboten poso mergo khawatir atas dirinya, trah fisike ibune mboten kuat. Hamil awake lemes ra kuat dienggo poso. Nyusoni lemes ra kuat dienggo poso, nek ngeten iki piyambake namung kewajiban siji, kodok, tidak wajib bayar fidyah. Hanya kodok, tidak wajib bayar fidyah. Mulane salah banget. Nek enek wong nyusoni utawa wong hamil Ramadan iki aku bayar fidyah bojone. Lho bojone ngapunten. Bojone nek secara fisik bojone lemah, ora kuat. Ngapunten niku mboten bayar fidyah. Namung kodok. Tapi nek bojone kuat, janine sing lemah, ha niku bayar fidyah, besok yo kodok. Lah sing sering dipahami nek wis fidyah ora usah kodok, niku pahaman sing salah. Ibu-ibu sing duwe utang akeh mergo nyusoni, utawa mergo hamil, mek penake aku tak bayar fidyah ae ora poso. Kira enek secara syariat fikih, mboten enten. Mboten enten, niku pahaman sing salah. Bayar fidyah itu nek kapan khawatir nih gone janine. Itu pun wajib karo kodok. Wajib karo kodok. Wajib karo kodok. Utawa ngene. Kasus sing nomor 3. Fisike ibune ra kuat, janine yo ra kuat dobel. Lah nek ngene iki yo kodok tok mboten usah bayar fidyah. Kayak intine nek khawatir atas dirinya sendiri kodok mboten fidyah. Khawatir atas orang lain tanpa dirinya wajib loro, ya kodok ya bayar fidyah. Kudu dipahami. Tare ibu-ibu niku sing utawa sing duwe bojo hamil karo kudu dipahami. Mergo kula sering ngertos namung bayar fidyah pakai kodok, niku keliru. Mulane nek pertanyaan ngene,
bagaimana hukumnya orang menyusui dan hamil yang tidak puasa? Apakah qadha dan bayar fidyah? Ya delok kasusnya. Ditakoni kasusnya gak kena dijawab tanpa ngerti masalah. Saiki pertanyaannya takoni. Lah ngapunten. Sing hamil mau mboten poso niku sebab mboten posone napa? Dijawab, mboten poso mergo khawatir janine. Ibune jane kuat, janine lemah. Oh nek ngoten wajib loro. Ya qadha ya bayar fidyah. Nek ditakoni, "Lah enten apa kok mboten poso?" Ngapunten ibune fisike lemah. Dijak poso ra kuat. Janine jane apik utawa janine lemah ya. Oh nek ngoten namung qadha mboten usah bayar. Mboten usah bayar. Namung qadha mboten usah bayar. Jadi kudu dipahami. Kekhawatiran ora poso. Paham ya? Intinya dalam orang hamil atau menyusui tidak ada yang ketiga, hanya fidyah tidak qadha. Itu betul enten. Entene kali qadha dan fidyah atau qadha tok. Tidak boleh tidak ada fidyah tok. Lah sing iki biasanya dadi pilihan ibu-ibu hamil. Iki kula sampai ini kula bulan-bulan ini mergo sering. Takoke kula nek bayar fidyah pinten kula pas nika mboten poso 15 dina mergo kula hamil. Lho kok kamar fidyah iki lha nyapa? Lah kula poso mboten kuat tak milih fidyah ya mboten kena. Mboten kena. Kula terus malih. Al-iftar ma ta'khir qadha ma imkaniyat ta'khir Ramadan akharu bi ghairi udrin. Monisa bijing disambung malih. Iki penting kagem nentokaken kula jenengan nek duwe keluarga sing ora poso besok iki qadha tok fidyah tok utawa qadha karo fidyah itu kita kaji. Asik enten 4 kelompok nomor